Sing putri wonten bali Mas. Nika putri nggih. Buat pertanyaan. Apa khawatir kagem Bapak Ibu jamaah sekalian dari Angsa Pilpres iki masih enten gangsal Pilpres malih. Mangke niki dikate berbobot ya. Bisa mendapatkan penghapusan mangke enten pertanyaan saking Ustaz. Mangke gangsal pertanyaan enggak saged jawab mangke. Jadi saged nanti ke pengawasan terus pungkas. Bapak sekalian, jamaah mushola ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Acara ingkang menika inggih menika inti pengawasan. Pengawasan dalam menika badhe karekaken saking Ustaz Abdul Aswad Al-Bayati ing Cahaya Sunnah. Badhe melihat materi ini mereka member apa bahan berwasing. Jumatan Ustaz Abdul Aswad Al-Bayati Pembalibon Pulau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah wa a'azakumullah, para bapak, para ibu, Kang Mas Bayu lan adik-adik sedaya jamaah pengawasan Cahaya Sunnah wonten tlatah Boyolali Hati Ningrat ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dalu niki kula panjenengan sedaya ngaturaken puja-puji pangalembana wonten ngarsanipun Allah ingkang sampun maringi kathah kanugrahan, kanikmatan, karejeken, sandang papan pangan lan sapanunggalanipun satemah kita saged makempal manunggal wonten musala napa asmane iki? Al-Hikmah, Dusun Welar, Kelurahan Pandean. Ngemplak nggih. Kecamatan Ngemplak, Boyolali. Nggih menika kanugrahan agung ingkang boten diparingake dumateng sadengah manungsa. Menawi rejeki sandang papan pangan sedaya manungsa diparingi dening Allah. Ananging niat kekarepan angrawuhi pengaosan kangge ngupadi undhake ngelmi agami gayuh wimbuhing kaweruh menika boten sedaya tiyang dipun paringi. Wungsul wangsul kawula ngaturaken hadis dawuh pangandikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sapa wonge salaka kang lumaku tariqon ana sak dhuwure dalan yaltamisu fihi ilman, nggih niatipun menika ngupadi ngelmi, sahhalallahu lahu bihi tariqon ilal jannah. Mongko Allah Subhanahu wa taala bakal gampangake kanggo dheweke dalan tumuju swarga. Mugi-mugi kanthi makempal manunggal wonten masjid mriki Allah Subhanahu wa taala maringi kanugrahan ageng wonten ing alam akhirat, kita mangke saged makempal malih wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, Kang Mas Bayu, adik-adik langkung rumiyin kawula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten ngarsanipun pengurus Mushola Al-Hikmah, nggih para sederek wonten Yayasan Cahaya Sunnah. Semanten ugi kawula ngaturaken salam ta'zim. Adzama yu'azzimu ta'ziman. Salam ta'zim, salam pakurmatan. Nggih kagem pepundhen kula
Kepala Desa Pandean panjenenganipun Bapak Dwi Purboyono nggih. Hafizahullah taala, monggo kula panjenengan sedaya tansah nyuwun ndedonga mugi-mugi Allah kersa paring kesehatan jasmani lan rohani dumateng Bapak Lurah. Allahumma tansah dipun jagi supados saged ngelampahi jejibahan agung, jejibahan ingkang amrat nggih, kinangka talisuh kaum muslimin wonten tlatah Kelurahan Pandean mriki. Salam pakurmatan ugi saking kawula kunjuk kagem sedaya kemawon jamaah ingkang rawuh mriki, ingkang lenggah wonten ing mriki. Para bapak, para ibu, Pak Gede, Mbok Gede, Pak Cilik, Mbok Cilik, Mbah Kangkung, Mbah Putri, Kang Mas Mbak Yulan, adik-adik sing cilik-cilik niki. Mugi-mugi Allah tansah jagi ngreksa panjenengan sedaya, tansah pinaringan waras wiris. Nggih tansah pinaringan rezeki ingkang kathah lan barokah. Cukup nggo gawe omah. Mboten kula tutupne. Dalu niki kita badhe ngrembak satunggalipun irah-irahan meper babahan hawa sanga. Sanes meper nggih. Meper niku wong bucal lajeng pawik mboten duwe toya niku. Meper babahan hawa sanga. Ananging ingkang badhe kawula aturaken menika sanes hawa sanga miturut pamanggihipun seperanganipun tiyang. Gandeng kula niki umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semanten ugi para jamaah niki umat Islam ingkang sampun madhep mantep hangrasuk agami Islam. Kula badhe ngaturaken meper babahan hawa sanga ingkang jumbuh kalian dawuh pangandikanipun Allah. Jumbuh kalian dawuh pangandikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dados meper niku maknanipun ngampet, menahan, mengendalikan. Nggih, hawa sanga menika hawa nafsu ingkang medal saking bolongan cacah sanga. Ten sarandunging badan manungsa niku netra cacah kalih to ditambah bolongan irung kalih dados sekawan, ditambah bolongan kuping kalih dados 6, ditambah tutuk setunggal dados 7, ditambah al kubulu wa duburu. Nggih menika kelamin kalian ingkang wonten ngajeng kalian ingkang wonten wingking kalih dadosipun 9. Biasanipun nggih miturut padatan lupio ingkang sampun lumampah lan dumadi hawa nafsu niku nalika menungsa niku nuruti kekarepan sing asale saking bolongan cacah sanga niku. Netranipun kalih inggih mirsani perkawis-perkawis ingkang boten sae. Nggih. Talinganipun kalih semantun ugi kanggo ngrungokke wong padu. Kanggone wong padu dipisah ya ora mung ngrungokke nyimak penasaran aku menang sing endi. Monggo wong padu niku ngendikane mesti awan-awan to nggih. Nggih niku. Wong padu niku mboten enten kok. Oh, Masya Allah, subhanallah, mboten enten. Padu niku basi yo kowe, bacindul ba wa akhwatuha. Baliane niku lho. Niku ampun dimirengke. Ampun dirungokke, mboten sae. Napa malih ingkang mireng menika lare-lare alit. Aniku. Maksiatipun meripat, maksiatipun talingan, maksiatipun tutuk, melaknat, memfitnah, nyebar wiso, nandur tunggak kemaduh, ngelincipi carang apa-apa. Pirsa carang? Carang niku patok pering niku lho, sing pun papak, pun rata ngeten iki malah dilincipi dening dheweke. Supaya ene wong ketujes liwat kono ngen ketujes. Nyebar wiso. Barwisa sampun dipun pahami kanthi sae. Nandur tunggak kemaduh. Pirsa kemaduh. Kemaduh niku napa? Kemaduh niku sekabehe wit-witan ingkang ngemu wisa marai gatel. Contone wit napa? Wit rawe nggih. Nah, rawe napa malih? Wah nek keneng wit niku awake dadi koreken. Napa? Lembete. Lembe mireng niki kula lembete. Niki mboten napa-napa.
kanggo bener ngoten Mas. Dangane boleh awake gregesi njuk dikeroki gitu. Loro ati awake anget. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah wa a'azakumullah, menika maksiatipun tutuk. Nggih. Maksiatipun nggih, kelamin semanten ugi kuatah tiyang niku mboten saged ngreksa wadinipun. Mboten saged ngreksa wadinipun diumbar sakarepe dhewe. Naudzubillahi min dzalik. Satemah kathah tiyang ingkang ngelampahi tumindak-tumindak zina. Naudzubillahi min dzalik. Lah menika sedanten merga manungsa niku mboten saged meper babahan hawa sanga. Piyambakipun langkung remen, langkung bungah nuruti apa karepe ati. Lambene pengen miso, aku nek ora miso iki ora lega, ora enteng. Naudzubillahi min dzalik. Semanten ugi mirsani perkawis-perkawis ingkang haram. Nggih dituruti, pengen nonton apa turuti, nginjen omahe tanggane dituruti. Mongko Nabi niku dawuh ngeten iki. Menawa ana wong nginjen omahmu, tapakok tahu ainaihi bihajarin, banjur tok patak, tok balang, tok sawat, tok bandem nganggo watu nganti copot mripate, fala haraja alaika. Kowe iki ora nanggung dosa apa-apa. Panjenengan nembe ten dalem, kok ene wong ning jaba nginjen-nginjen ngeten iki. Dengan mendet watu diamparke ngoten niku mripate mak pecudut ngoten niku. Copot mripate. Dawuhe Kanjeng Nabi, jenengan mboten dosa babar blas. Paling-paling mung dikecrek polisi. Niku tok. Nek dosane mboten, Pak. Nggih. Niku ateges napa awake dhewe niku mboten pareng nginjen nyawang isi omahe tanggane kejawi sampun dipun paringi izin lan palilah. Mila nalika mara dayoh niku salam langkung rumiyin, mboten ajeng nginjang-injen wong iki ning omah apa ora to ya. Ampune langsung seruntal, seruntu, selonang-selonong mlebet dalemipun tiyang sanes. Nggih, mongko dereng diparingi izin menika mboten pareng. Notoki menika ngagem apa niki pucuke kuku. Tok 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 assalamualaikum. Mboten pareng nganggo niki, napa nganggo ake, napa nganggo linggis. Gak dijugil lawange tanggane. Atau notok ini nganggo ujunge ngangge pucuke kuku. Salam paling kathah nyuwun izin paling kathah kaping pinten? Kaping 3. Menawi sampun salam kaping 3 mboten medal kundur. Panjenengan kedah kundur. Lajeng nagih hutangi kundur. Nagih engko neh po sesuk po sore gitu. Ah niku maksiatipun manungsa. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah wa a'azakumullah. Allah Subhanahu wa taala dawuh mapan wonten salebetipun surat Al-An'am ayatipun 153. Wa anna hadza sirati mustaqima. Yakti iki pinangka dalanku sing jejeg. Fattabi'uhu, padha manuta, padha ngetutna dalan sing jejeg iki. Wala tattabi'us subulah, lan aja padha ngetutake dalan sing menggo kiwa lan nengen. Fatafarraqa bikum an sabilih, satemah sira kabeh bakal dijelomprongake saka merginipun Allah Subhanahu wa taala. Zalikum wassakum bihi, iki kang dadi wasiate Allah sing diparingake marang sira kabeh la'allakum tattaqun, supaya sira dadi wong-wong kang takwa. Surat Al-An'am ayatipun 153. Nggih. Terus Nabi sallallahu alaihi wasallam niku nate mendhet pang. Pang niku nek gede, nek cilik napa nggih? Ping napa nggih? Pang itu tabang kayu, nek ranting niku cilik. Nah, Nabi lajeng saking pang kala wau ndamel garis wonten sak nginggilipun redi, sak nginggilipun lemah. Garis sing lurus. Lajeng Nabi ngendika, "Hadza sabilullah, iki dalane Allah taala." Lajeng Nabi ndamel garis sing mengiwolan menengen.
Iki dalan-dalane setan ngendikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mila Allah wonten surat Al-An'am kalau ngendika iki dalanku sing lurus, manuta marang dalan iki, aja ngetutke dalan sing kiwa tengen. Iku sing dadi wasiate Allah. Supaya sira dadi wong-wong kang takwa. Maknanipun apa? Umat Islam kedah madhep mantep nderek dawuh pangandikanipun Allah, dawuh pangandikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab niku mesti bener. Senadyan seperangane menungso nganggep boten bener. Bener mungguhi menungso dereng kantenan leres mungguhipun Allah Subhanahu wa taala. Tuladanipun apa nggih? Bener mungguhi menungso ning mungguhi Allah boten bener. Kula ngaturi tuladha ngeten. Allah taala dawuh niki sampun nanti kawula aturaken ten tlatah Boyolali mriki cahaya sunnah. Walladzina lan wong-wong kang yarmuna nuduh wong liya al-muhsanat nggih nuduh marang wong-wong kang soleh, wong-wong kang becik. Wala nuduh napa niki? Nuduh nindakake zina. Lan wong-wong kang kumawani nuduh kancane tumindak zina. Walam ya'tu bi arba'ati syuhada, mongko dheweke ora bisa nekakake seksi cacah papat. Fajliduhum samanina jaldatan. Iki sing nuduh iki digebuki ping 80 dawuhipun Allah. Iki wonten mahkamah syariah nggih. Dadi nek enten si fulan nuduh si ane kok ampun tumindak zina. Kowe kok nuduh seksine ndi? Seksine niki satu. Saksi satu dihadirkan. Niki seksi papat niku kedah weruh proses zina secara langsung. Mboten lewat HP, mboten lewat berita, weruh langsung proses terjadinya zina. Wong papat niku kudu weruh kabeh. Sing siji weruh, sing seksi loro weruh, nomor telu weruh. Nomor papat kowe weruh tenan, mboten pati cetha kula. Ketutupan grumbul-grumbul umpama. Lah niku saksi cacah papat, kalih sing lapor niku digebuki kabeh. Masing-masing 80 kali tambuk. Disabeti. Mongko lha kula iku wis weruh tenan kok ya ora ditampa. Weruh mungguhe menungso dereng dianggap weruh mungguhipun Allah Subhanahu wa taala. Oh ngoten niku. Senadyan weruh napa malih mung nonton TV. Mboten pareng awake dhewe nuduh-nuduh tiyang sanes tumindak zina. Niku dalam rangka kangge ngreksa njagi kehormatanipun kaum muslimin. Delalah kok ya zina tenan ya wis tanggungane dheweke sesuk ten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Ngoten niku. Yaqulu Imam Syatibi, Imam Asy-Syatibi menika panyerat kitab Al-I'tisam. Nggih sang Dwijawara alim ulama ingkang kondang misuwur dayeng bawana. Ya mbakipun ngendika annahu ittiba'un lil hawa. Nalika nafsirake ayat kala wau nggih. Wala tattabi'u subula, sira aja padha ngetutke dalan sing mengiwa lan menengen iku. Fatafarraqa bikum an sabili, satemah sira bakal kejelomprong saka dalane Allah. Dalan sing mengiwa menengen iku napa maknane? Ngendikane Imam Asy-Syatibi, annahu ittiba'un lil hawa. Ya kuwi wong-wong sing duweni pekareman demen nuruti hawa nafsu. Nuruti babahan hawa songo, mboten kuwawi, mboten kiat, mboten karep meper babahan hawa songo. Li annal aqla, sebab akali menungso iku idza menawa lam yakun muttabi'an ora gelem manut li syar'i marang syariate Gusti Allah, lam yabqalahu ora ana sing keri, ora ana sing tersisa illal hawa wasyahwah, kejaba hawa nafsu lan syahwat. Jadi akale menungso niku nek mboten kersa tunduk patuh manut nggih marang syariat agami Islam niku sing ana mesti mung kari napanipun hawa nafsu lan syahwat kala wau. Wa anta ta'lamu lan sira kabeh padha nyumurupi padha mangerteni ma fittibail hawa nggih perkara kang ana sajroning hawa nafsu
wa annahu dhalalun mubin. Nggih. Menawa hawa nafsu iku nyebabake menungso dadi sasar. Ala tara qaulallahi ta'ala, apa sira kabeh ora padha nyumurupi dawuhe Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Allah taala niku ugi nate paring dawuh pangandikan wonten ayat sanesipun. Dawuhipun Allah ingkang dipun dawuhaken dumateng Nabi Daud. Ya Dawud, Dawud, inna ja'alnaka khalifah. Yakti ingsun wis ndadekake sira dadi khalifah. Dadi cundakaning lampah umat, dadi mustikaning umat, panutaning jagat. Fahkum fil ardi ana ing jagat. Fahkum mangka sira iku nindakno hukum bainan nasi ing antarane manungsa bil haqqi. Kanthi ada dasar bebener. Mboten pareng emban cidik emban ciladan. Mboten pareng family system. Gitu. Pak RT, Pak RW semanten ugi mboten pareng family sistem disuwuni tanda tangan ya sing dhisik. Sing kari ya dikareke senadyan iku ponakane dhewe ngoten. Ndi mau? Wala tattabi'il hawa, lan sira iku he Dawud, Nabi Dawud aja demen ngetutake hawa nafsu. Fayudillaka an sabilillah, satemah sira bakal digawe sasar saka dalane Allah. Innal ladzina yadhilluna an sabilillah, yakti wong-wong kang nalisir saka dalane Allah iku lahum ma'adzabun syadid, bakal diparingi pasiksan sing gegirisi, pasiksan ingkang ngedap-edapi. Bimana suyaumal hisab, mergo dheweke lali marang penguripan ana ing alam akhirat. Ayem nggih? Ayo diurak-urake. Niki dawuh pangandikanipun Allah nggih ingkang dipun nukil dening Imam Asy-Syatibi wonten salebetipun kitab Al-I'tisam kaca 26. Para bapak, para ibu, Kang Mas Bayu, adik-adik sedaya ingkang tansah dipun rahmati dening Allah taala, dados wonten ing ayat ingkang angka 1 Allah taala sampun ngelarang ngawisi mboten ngeparengake awake dhewe manut dalan sing mengiwolan menengen. Wonten ayat salajengipun dening Imam Asy-Syatibi dipun terangake dalan mengiwolan menengen niku wong-wong sing seneng nuruti hawa nafsu. Lan wonten ayat ingkang dipun isinipun dawuhipun Allah dumateng Nabi Daud, diterangake wong sing demen nuruti hawa nafsu niku bakal kejelomprong nggih nalisir saking merginipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa? Dheweke lali penguripan ana ing alam akhirat. Ila nalika kula panjenengan sedaya niku mirsani nggih menggalih kanthi sae rata-rata tiyang ingkang demen nuruti hawa nafsu niku piyambakipun niku nembe lali, nembe supe utawa etok-etok lali. Nah, etok-etok lali asmanipun apa? Ngelali. Enten ingkang tiyang lali, enten ingkang sengaja nglali. Ora ngerti nek mendem ki wis ngerti nek mendem ki ra oleh ning nekat mendem. Mergo napa? Enak. Mergo napa? Ayem. Nek mendem kan ayem. Nalika mendem, dibar mendem ki ayeme ical. Ngerti apa ora kowe nek dem-deman ki harap ngerti. Lah kok nekat? Yo, pokoke. Lah niku jenenge nuruti hawa nafsu. Ibu-ibu semanten ugi mbak-mbak, adik-adik remaja putri nggih. Nalika napa nggadahi hobi pekareman, ngrasani tanggane, ngrenengi tanggane niku berarti mboten saged meper napanipun hawa sanga ingkang mapan wonten lati utawi tutuk. Ajining diri dumunung ana ing lati, ngendikane simbah-simbah nggih. Ajining diri dumunung ana ing lati, nek latine bocor gembos seneng ngumbar napa niku awanipun tiyang nggih piyambakipun boten nggadahi aji. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah wa a'azakumullah, niki kedah dipun aturaken utawi wigati dipun aturaken sebab awake dhewe sampun ngancik wulan Sya'ban setengah langkung, separuh langkung.
kinten-kinten nggih las-lasan dinten malih menawi Allah ganjar yuswa panjang kula panjenengan sedaya badhe ngancik wonten salebetipun bulan Ramadan. Kula niki nate nyerat buku irah-irahanipun meniti hari di bulan suci ngoten. Lajeng kula diparingi pepeling dening Syekh Ali bin Hasan Al-Halabi, tetembungan bulan suci ku ora ana dalile. Bulan suci niku mboten wonten dalilipun saking Al-Qur'an lan hadis. Mila bukune pun baca nyebartan pundi-pundi nggih. Jadi nek nulis boleh diganti meniti hari di bulan yang diberkahi. Nah, wonten buku kala wau kula nyerat dawuh pangendikanipun Kanjeng Nabi. Rubba shaimin, sepira akeh wong sing nindakake poso, laisa lahu min siyamihi, kang ora nampa apa-apa saka pasane illal ju' kejaba luwe lan ngelih lan ngelak. Jadi poso niku lumrahipun tiyang rak panen ganjaran nggih. Nampi kautaman saking Allah. Ning wonten seperanganipun tiyang malah dingendikake Nabi kathah. Rubba shaimin, sepira akeh banget wong sing nindakake poso ora nampa apa-apa saka pasane kejaba ngelih lan ngelak. Wa rubba qaimin, lan sepira akeh menungso nindakake salat wengi, laisa lahu min qiyamihi, kang ora nampa salat saka salat wengine ila sahar kejaba ayah, kejaba kesel, kejaba ngantuk. Sebab napa dheweke poso, sebab napa dheweke salat ananging tesih demen nuruti hawa nafsu. Sing poso ming dahar ngunjuke, ngrenengane tetep dalan. Sing poso ming dahar ngunjuke nggih mripate tesih ningali perkawis-perkawis ingkang haram, mboten dikeparengake. Lah niku posone gabuk, salatipun gabuk. Wonten ayat ugi dipun terangake, wa qadimna ila ma amilu min amalin. Banjur ingsun tuduhake sekabeh ngamal sing wis ditindakake. Wa ja'alnahu haba'an mantsura. Banjur ingsun dadekake amal sing akeh iku mau. Iki anggonmu salat, iki anggonmu ngaji, iki anggonmu umroh, iki anggonmu sedekah, iki anggonmu bantu marang tangga teparu. Faja'alnahu haba'an mantsura. Banjur ingsun gawe amal sing akeh iku kaya lebu sing kabur kangenan. Muspro, sia-sia tanpa guna. Amalipun gabuk para jamaah. Sebab napa? Tasih remen nuruti hawa nafsunipun. Mboten saged meper, mboten saged ngampet, mboten saged nahan babahan hawa Allah. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah wa a'azakumullah. Wonten satunggal hadis itu ingkang sahih Nabi dawuh, inna yakti mimma antarane perkara sing tak sumelangake alaikum bakal teka marang sira kabeh ba'di sakwise aku mati, ya, butunakum wa furujakum wa mudillatil ahwa. Perkara sing aku sumelang marang sira kabeh sakwise aku mati, kuwi weteng-wetengmu, kuwi furujakum, napa nggih, wadi-wadimu, kemaluanmu, wa mudillatil ahwa, lan hawa nafsu sing tansah dituruti. Kanjeng Nabi paling ajrih. Nabi khawatir dumateng kula panjenengan sedaya sumelang dumateng umate, nek umate niku mung mentengke wetenge ning mentengake wadine, mentengake nuruti hawa nafsu. Wonten-wonten tiyang sing mentengke wetenge dhewe kathah. Mboten namung daharan unjukan lho sing diulu niku, aspal, nggih pasir, watu. Iku diulu kabeh. Napa melih? Semen, minyak goreng gitu. Lan niku ngatos nggadahi napa niki pikiran apa awake dhewe gawe tablik akbar judule ontran-ontran lenga klentik ngoten nggih. Kula panjenengan sedaya sampun gesang wonten nagari ingkang mardika. Gemah ripah loh dinawi. Tata titi tentrem kerta lan raharja.
gampang kang sarwa sinandang, subur kang sarwa tinandur, murah kang sarwa tinuku kejaba minyak goreng. Pripun ta ulama salaf niku ngadepi reregan ingkang ngelonjak inggil niku? Napa terus demo, napa terus moyoki pemerintah? Mboten. Mboten. Sebab sedanten musibah ingkang tumama nggih, ingkang tumanduk dumateng panjenengan sedaya, dumateng awake dhewe umat Islam niki. Janjane mboten salahe sinten-sinten. Nggih, salahe awake dhewe niku. Pundi dalilipun? Ma asabakum min musibatin illa bima kasabat aidikum. Ora ana sawiji balak, ora ana sawiji bebendu, ora ana sawiji musibah, ora ana sawiji barang sing larang regane iku kejaba krana ulah tanganmu dhewe. Dawuhipun Allah. Kejaba para kaum muslimin niku seneng nuruti hawa nafsu. Musibah balak niku sedanten peparingipun Allah. Pinangka pidana saking Allah kagem kula panjenengan sedaya. Carane ngicali pidana kala wau pripun? Napa kanthi moyoki pamarentah? Mboten. Napa kanthi demo? Mboten. Anjing Nabi para sahabat babar belas mboten nate demo. Demo niku rak piwucalipun tiang-tiang kafir. Tiang-tiang londo, tiang-tiang Eropa mereka. Umat Islam mboten tepang kali demo. Tepang ming demo memasak. Iwadine demo ngamuk-ngamuk ngobong ban, dalanan macet, nutuki sirahe kancane niku sanes ajaran Islam. Mila wonten saklebetipun kitab Syarah Aqidah Thahawiyah seratanipun Imam Ibnu Abil Is Al-Hanafi dipun sebat bilih Fudail bin Iyad. Niki ulama kondang misuwur ugi. Nate maos wonten kitab-kitab umat sederengipun umat-umat yang dahulu kala. Dipun sebataken wonten mriku dawuh pangendikanipun Allah. Allah Ta'ala ngendika ngeten iki. Anal Malik, aku iki pinangka narendra, ratu. Malikul muluk, ratu ning para ratu. Aku iki ratu. Aku iki ratu ning para ratu. Niku sing dawuh sinten? Allah Ta'ala. Qulubul muluk biyadaya. Atine para ratu sing ning alam donya iku kuwi ana panguasane tanganku. Jadi ati-atine para ratu, ati-atine para pamarentah niku sedanten dipun cepeng dening Allah. Wonten panguwasipun Allah Subhanahu wa taala. Man ata'ani sapa wonge kaum gelem taat marang aku, tunduk marang syariatku, ora nuruti hawa nafsune, ja'altuhum alaihi rahmah. Aku Allah bakal ndadekake para ratu iki, para pamarentah iki, para penguasa iki pinangka rahmat kanggo dheweke. Wong Indonesia nek taat marang aku, manut marang syariatku, aku bakal ndadekke pemimpin Indonesia iki pinangka rahmat kanggo sira kabeh. Niku maknane. Wa man asani ning sapa wong iku mawani maksiat marang aku, tansah nuruti pepinane ati, tansah nuruti hawa nafsinipun, tansah nuruti mripate, kupinge, tutuke, apa sing dipingini dituruti kabeh. Man asani sapa wong maksiat marang aku, ja'altuhum alaihi nikmah. Aku Allah bakal ndadekake para ratu iku pinangka pidana kanggo sira kabeh. Lho ngoten niku. Terus intine menawi kula panjenengan sedaya niku nggadahi penjangka, nggadahi cita-cita, nggadahi pepinginan supados diparingi pemimpin ingkang soleh lan solehah, diparingi negari ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur, gemah ripah loh jinawi, tata titi tentrem kertolan raharjo. Niku kedah ndandosi awake dhewe niki pinangka rakyat. Kudu sregep pengajian, hawa nafsune sithik mboko sithik ditinggal. Nek pun ngaji mengki rak pirsa, oh pranyata sing tak tindakake nalika sakjeke aku urip ning alam donya iki kok kleru ya, ora cocok, ora jumbuh kalau dawuh Gusti Allah. Mpun ngerti niku kleru, mpun ngerti niku salah.
ning ngajeng ninggalke barang sing kleru niku raosipun tasih awrat, tasih abot. Sebab napa? Hawa nafsinipun tasih mubal. Jur pripun supados raos awrat niku ical setunggal kedah nyuwun kekiatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kedah tansah ndonga ngaturaken pandonga, manengku puja. Tarak brata ning mboten tapa mboten nggih. Nyelak dumateng Allah, ngangkat asta kekalih nyuwun maos pandonga ingkang dipun wucalake dening Kanjeng Nabi. Allahumma ya Allah, arinal haqqa haqqa. Kula nyuwun supados paduka niki nuduhake dumateng kawula ingkang hak niku hak, ingkang leres niku leres. Kula nyuwun dituduhi mergi panjenengan ya Allah. Warzuqna tiba'ah, lan kula nyuwun diparingi kekiyatan supados saged nindakake bebener kala wau ya Allah. Sebab kula pun ngerti niku barang bener. Ning kula ajeng nindakake niku abot, wedi digrenengi. Wedi diece karo kanca-kanca maksiat kula riyin. Disindiri niku kula mboten kuat. Mila kula nyuwun kekuatan dumateng paduka ya Allah supados kula saged ngelampahi bebener niki. Wa arinal batila batila, lan kula nyuwun dumateng paduka tuduhake sing ala niku Allah. Warzuqna ijtinabah, lan paduka paringi kegiatan dumateng kula supados kula saged nilar keawonan kala wau. Niki penting niki. Kadang kala awake dhewe niku malah mboten kadang kala asring nggih. Nalika ndonga niku sing disuwun ming dhuwit mawon. Nggih, lupute dhuwit bojo sing ayu. Lupute bojo sing ayu mundak pangkat, mundak gaji. Mboten nate nyuwun tambahan hidayah. Mboten nate nyuwun tambahan taufik, nyuwun tambahan kegiatan kangge nindakaken bebener lan nyingkiri kemaksiatan lan karepe hawa nafsu kala wau. Ingkang angka kalih, asring-asring kekancan dumateng tiang-tiang ingkang sampun ana ing panggrahita, lantip ing pamawas, ingkang sampun pinter meper babahan hawa. Kadang kala awake dhewe niku nemahe nek enten tiyang nindakake kebecikan niku malah dipoyoki. Nggih, waduh. Tak jek ora tau salate saiki gayane ning masjid nganggo peci. Wilujeng Pak Haji. Kancane dhewe niku. Dadi sing maune nganggo peci puter dicepot ra sida ah. Ra sida ning masjid digenengi mendem wae penak. Nauzubillah min dzalik. Wonten nggih. Sing pejabat sing anti sogokan malah dipoyoki. Dari memecah belah umat. Lho, sing memecah belah umat niku sing nindakake kemaksiatan, Pak. Nek nindakake barang bebener niku panci awrat. Mila Al-Imam Ahmad Ibnu Sinan Al-Qattan wonten sawijining riwayat piyambakipun ngendika al-muttabi'u li sunnati kal qabidi alal jamr. Wong sing tansah gegondelan, gegujengan marang sunnahku, marang sunahe Kanjeng Nabi, kal qabidi alal jamr, iku paribasan wong sing nyekel mawa. Mawa sing mongah-mongah. Wa huwa al-yauma indi, ananging tumrape sapa sing kuat nggih gegondelan marang bebener marang syariate Allah senadyan panas, afdalu min darbis suyuf fisabilillah. Ganjaranipun menika langkung utami, langkung kathah tinimbang tiyang ingkang perang jihad fisabilillah. Awake dhewe sampun gesang ten jaman mardika mboten enten peperangan. Terus pripun carane awake dhewe madosi pahala mati syahid? Gegondelan marang syariat Kanjeng Nabi. Nggih, nindakake dawuhipun Allah, nyingkiri hawa nafsu kala wau. Nggih, para bapak, para ibu, Kang Mas, Mbak Yu, adik-adik, ampun ngantos awake dhewe pun wiwit enjang ngantos sonten direwangi ngelak luwe. Nggih. Kok terus ganjarane ilang, posone gabuk, salate gabuk, ngajine gabuk niku rak cilaka. Kulak dosa adol memolo niku. Kulak dosa adol memolo. Eman-eman. Lantas menawi mengke terbersit jenengan nembe siam. Nggih. Kok dijak kancane ngrenengi,
Faliyakul ngendikane dawuh Nabi terus pundi? Prayoga dheweke kandha ini shaimun, aku lagi poso. Yo bejo, tanggane awake dhewe iki menus yo, Jo. Ini shaimun, aku lagi poso mang kandha ngoten niku. Bar kuwi gek lunga. Ibu-ibu semanten ugi tumbas kangkung ning perapatan kumpul karo ibu-ibu liyane. Tuku kangkung niku rak normale 10 menit 15 menit ya. Agak orang jam setengah dodok ning perapatan. Ngrembug apa coba kira-kira? Nggih. Nggih greneng niku mau ngrasani niku. Nggih nek di enter sing ngejak ngrasani panjenengan mang ngendika ini shaimun. Kula niki nembe siam eman-eman. Mungkin ndak ical gogro ganjarane poso. Mboten ping ibu-ibu, bapak-bapak, mas-mas, adik-adik semanten ugi. Ning Kanjeng Nabi le dawuh kathah-kathahe ahli neraka niku piyantun tetri. Sebab nek ngrasani paling betah ngenyang kacek 500 niku men padune sak jam. Kuwi saestu niku kula niku nate nderekke satunggalipun kerabat nggih. Ibu-ibu niku. Le aku terno ndak pundi ning pasar oh nggih. Kula derekke enten peken nggih. Aku tak mlebu sik kowe ning kene ya. Nek dititipke ndak mbayar. Nggih sendika dawuh kasunggi asta kekalih. Kacadhong asta kekalih kasunggi sak nginggiling mustaka kadadosake jimat paripih. Dawuh paduka menika kula ngoten niku. Mlebet peken blonjo. Kula ngenteni ketap-ketip ten pinggir dalan. Niku wonten bis, Pak. Saking Bayat. Kula niku saking telatah Bayat. Dusun Ngeloler Setan, Ngeloler Sisih Wetan, Kelurahan Beluk, Kecamatan Bayat. Ini kula lenggah ten pinggir mergi, enten bis jurusan Bayat. Ajeng ten Klaten liwat ngeng. Monggo Bayat Klaten niku apese 45 menit. Kula ngenteni ketap-ketip. Bis sing mau liwat niku pun balik meneh. Ngeng. Ro metu cah. Ngantos kula entosi melih niku bis niku ki liwat melih ngantos ping 3 ten ngarepe kula lho. Ngeng. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kula nyuwun pangapunten dumateng Paduka ya Allah sedan dosa-dosa kawula. Lah niku nembe medal. Kula hitung niku kira-kira nggih sak jam setengah langkung munjul. Niku nek cah sakniki ngoten nggih generasi milenial pun ditinggal mulih. Ditinggal 1,5 jam ten pinggir dalan panas benter niku. Nggih. Mila kedah anggadhahi raos takwa. Ngenyang ya ngenyang ning aja ruwet-ruwet nggih Bu nggih. Nek mung kacek 500 niku mesake sing garing nunggu ning dalan. Terus jenengan mboten kondang dadi wong cetil mengki. Oh Bu Hajah jamaah cahaya sunah cewetile ngiram gitu. Cetil otalatil gitu. Wong cetil niku senadyan sregep ibadah digedhingi wong. Nggih napa mboten? Jenengan ahli maksiat loman tresnani wong. Kula mboten ngongkon maksiat nggih. Saene ya sregep ngibadah tur ya nyah-nyoh loman. Ngenyang ya kena ning aja kenemenen gitu. Ngantek duit 200 sing ngenyang karo tengah jam. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah, salajengipun Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika malih. Dadi sing dikhawatirke napa wau? Weteng-wetengmu, nggih, wadimu lan nalika sira padha nuruti hawa nafsu. Aku wedi, dawuh Kanjeng Nabi. Aku sumelang marang sira kabeh. Mila wonten hadis sanesipun ingkang dipun riwayataken dening Abdullah bin Amr bin Al-As. Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh, la yu'minu ahadukum. Salah sewijining sira iku ora bakal dadi wong sing iman. Hatta nganti yakuna hawahu, hawa nafsune iku tabaan manut tunduk patuh lima jitu bihi marang syariat sing tak tampa saka Allah Subhanahu wa taala. Dawuhipun Nabi, salah sewijining sira ora bakal dadi wong iman nganti hawa nafsune kuwi manut marang syariat sing tak tampa saka Allah Subhanahu wa taala. Kula nggadahi pepinginan badhe nepangake sahabat Abdullah bin Amr bin As niki. Lawasaken keterangan wonten salebetipun kitab Syiar A'lamin Nubala. Dadi pisan-pisan Ustaz jamaah cahaya sunah niki nggih ditepangake kalih kitab gundul nggih. Ora mung gedebus kerincing ngalor ngidul ngetan kulon nggih. Pisan-pisan rada tenanan saithik.
Sing ceramah ya tenanan, sing ngrungokke ya medhenteng gitu. Abdullah bin Amr bin As. Nggih, Al-Imamul Habrul Abid. Piyambakipun pinangka imam pangarsane umat mustikaning jagat. Gadahi napa niki kawruh agami ingkang kuatah. Ngendikane simbah-simbah sampun nguwaosi bontosing kawruh. Al-Abid ingkang sregep ngibadah. Sahibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah niki pinangka sahabatipun Kanjeng Nabi. Wa benu sahibihi lan putrane sahabat Nabi. Sebab Abdullah kagungan bapak asmane Amr. Amr niki nggih sahabatnya Nabi. Ngoten niku. Abu Muhammad, kunyahipun Abu Muhammad. Wa ummuhu Ra'ithah bintul Hajjaj. Mengke kula dadekke pitakonan lho ya dieling-eling. Enten hadiah ya. Walaisa abuhu akbar minhu illa bi ihda asrata sanah. Bapake niku mboten luwih tuwa tinimbang dheweke kejaba ming 11 tahun. Maknanipun apa? Kaceke umur antawisipun Abdullah kalih bapake ingkang asma Amr bin As niku kaceke ming 11 tahun. Jadi Amr bin As niku palakrama yuswa 11 tahun, nalika umur 11 tahun pun kagungan putra. Wonten ten mriki. Anake rupake kacake ming 11 tahun tok til semata doang. Elok nggih. Mboten krana kecekaklaan mboten niki. Nikah resmi syar'i sahih. Nggih. Waqat aslama qabla abihi fi ma balaghana. Lan Abdullah niki luwih dhisik mlebu Islam tinimbang bapake. Wonten napa mboten warga mriki sing anake ngaji luwih dhisik tinimbang pake? Wonten nggih, pake dereng kersa ngaji, anake pun sregep ngaji. Wonten? Ah niki sami kalih Abdullah bin Amr bin As. Nggih kok anu Ustaz, bapak kula niku pancen menus ra cetha. Kula jak ngaji ra gelem. Berarti kowe ya menus ra cetha. Sebab kowe duraka marang bapakmu nggih mboten pareng saya sregep ngajine, kedahipun saya kurmat, saya ngabekti dumateng tiyang sepuhipun kalih senadyan bapak dereng kersa ngaji. Napa melih kok masalah ngaji? Tiyang sepuh niku nindakake kemaksiatan paling gede rupa kesyirikan, awake dhewe tetep didhawuhi dening Allah ngabekti dumateng tiyang sepuh. Tuh, ning nek didhawuhi nindakake kemaksiatan manut mboten kalih tiyang sepuh? Mboten pareng manut ning tetep ngabekti dumateng tiyang sepuh. Ora kok saya ngaji malah saya atos karo wong tuwa. Nggih. Tembunge niku saya tengak nggih dirungokke tiyang sepuh lah menika sampun nuruti hawa nafsu kala wau. Dados piyambakipun lumebet wonten ing agami Islam langkung rumiyin tinimbang bapakipun. Qalahu Az-Zahabi, dipun sebataken dening Imam Az-Zahabi, wa kana min fadhala'is sahabah. Niku kelebu perangane sahabat ingkang pinunjul. Wa ubadihim wa zuhadihim, sahabat Nabi ingkang ahli ibadah ingkang zuhud. Boten gampang kapilut bondo donya. Boten gampang kapilut bondo donya, boten gampang dipun sogok, boten gampang diiming-imingi bondo donya. Benten kalian yang zaman sakniki. Nggih, nembe diiming-imingi beras kalih mie instan, nggih akidahipun sampun dipun tilar. Menika naudzubillah min dzalik. Lain tu agung. Awake dhewe kedahipun gadahi panutan saking palingipun para sahabat. Lah niki sahabat nang. Wa kana dipun sebataken yasumun nahara wa yaqumul lail. Sregep siam ten wayah siang, sregep salat ten wayah dalu. Wa kana aktsaran nasi akhdan lil hadits. Paling kathah apalan hadisipun. Wa qad amiya akhiru umrihi ling nalika sampun sepuh niki Abdullah niki kecalan peningalipun. Wa kana ma'a abihi ila antufiya yang baikipun gesang nggih sesarengan kalih bapake ngantos bapake sida tumman taqala ila Syam banjur dheweke pindah ten negari Syam nggih tuma ila Makkah pindah ten Mekah wa mata biha sanata 65 lan seda wonten Mekah nalika warsa pinten sanata 65 suwidak 5 Hijriah. Niki sahabat sinten wau Abdullah bin Amr bin As. Mangeling-eling. Mbok menawa ditakokke, nek ora ya aja gelo. Nah, niki sahabat ingkang ngriwayati hadis Nabi.
Sewijining sira iku ora bakal dadi wong sing iman nganti hawa nepsune manut marang syariat Allah. Niku ora dadi wong iman niku maknane napa kafir napa terus pundi? Wangsulanipun boten. Jadi nek jenengan maos ayat, maos hadis, oh iki ora iman, oh iki ora Islam, niku maknane boten otomatis kafir. Sebab kekafiran wonten agami Islam niku wonten kalih, wonten kafir akbar, wonten kafir asghar. Nek kufur akbar niku nyebabake murtad. Nek kufur asghar niku kekufuran ning cilik, mboten nyebabake murtad. Mung nyebabake keimananipun menika dados kutang ning status siji dadi umat Islam. Teman-teman ugi Nabi dawuh, oh wong sing mati kanthi kahanan ning gulune ora ana baiat, dheweke mati jahiliyah. Iku mboten berarti mati kafir. Kuwi baiat apa urung? Urung iki nek ngantek mati ora baiat kuwi mati kafir karep mlebu neraka selawas-selawasi. Niki pemahaman klentu, Mas. Para sahabat mboten enten lek ngendika ngoten niku. Baiat niku kagem pemimpin negara, mboten pemimpin pengajian. Setunggal nek jenengan mboten baiat jenengan kufur tapi kufur asghar, mboten kafir. Soal niki wong bodho-bodho niki gampang dihapusi mergane mboten ngaji. Akhire lumebet wonten salebetipun aliran-aliran ingkang nyeleneh aneh turun ambeneh. Nah, lisir saking wewaleripun agami. Nah, saking hadis niki wonten 3 fawaid piwucal kesaenan ingkang saged kapendhet. Setunggal, yajibu 'alal muslim an yu'rida 'amalahu 'alal kitabi was sunnah. Wajib hukumipun saben-saben umat Islam niku nimbang sedaya amale kanthi Al-Qur'an lan sunnah. Sebab Nabi dawuh, ora iman nganti hawa nepsune manut marang syariat. Dados amal panjenengan sedaya, bapak-bapak, ibu-ibu, Kang Mas, Mbak Yu, adik-adik, niku kedah dipun timbang mawi syariat. Anggonku wudu wis bener apa urung? Anggonku wis salat cocok karo syariate Nabi apa urung? Keyakinanku, kapercayanku, kapitadosan kula panjenengan sedaya pun cocok napa dereng? Kok percaya ning wewe, glundung pringis kuwi diterangake dening Allah napa mboten? Nek mboten nggih ditilar apa dipun pitadosi. Ngoten niku. Engko nek ora wiwitan parine gabuk bosok lan sak piturutipun, engko nek mantu nek ora ngundang pawang udan, engko udan gejebreh lempere bosok daya ora teka lan sak piturutipun. Napa lara senten menungsa saged nekakake udan, ngampet udan, kok ngampet nguyuh ora iso kok. Menungsa niku ngampet kuyuhe dhewe saged napa mboten? Sedinten man ngampet nguyuh. Mboten saged. Ngono ki arep ngampet udan. Nggih. Panjenengan tesih pitados niku mboten pareng niku kapitadosan ingkang mboten cocok jumbuh kali syariat Kanjeng Nabi. Sebab menawi panjenengan gadahi kapitadosan wonten manungsa sing iso nekakake udan utawa ngalangi udan, mongko sing maringi udan niku Allah. Allah Taala ngendika wa anzalna minas samai ma'an mubarakah. Ingsun niku ngudhunake saka langit banyu sing kebak barokah. Sing ngudhunke sinten? Gusti Allah. Jadi menurunkan hujan, menolak hujan itu adalah sifat-sifat ketuhanan yang hanya dimiliki oleh Tuhan tok til semata doang. Mboten wonten sawiji makhluk sing iso nekakake udan utawa nyegah duginipun udan. Nggih napa nggih? Menawi wonten seperangan umat Islam nggadahi kapitadosan ana wong siji kuwi sing iso nolak udan. Buktine tanggaku pas mantu nyewa pawang udan, desa liyane ora udan, desa kene sing dienggo jagongan kuwi desa liyane udan gejebreh. Desa kene sing dienggo mantu kuwi terang benderang. Berarti pawange kan iso. Kula matur sing kandha sapa? Niku lho mung kepeneran. Nek kepeneran siji diumbulke digoreng diceritake ten pundi-pundi. Ning nek pawang udane gagal makaping-kaping ratusan kali mboten diceritake. Nggih napa nggih? Enten mboten pawang hujan udanan? Nggih, enten mboten? Enten to? Wong nolak udan kok apa enten? Wonten sing nolak udan ngangge biting di tuncepi lombok. Lah menika sedanten mboten wonten
niku kapitadosan ingkang kedah dipun resiki menawi mboten ateges awake dhewe sampun nuruti hawa nafsu kula, nuruti ceritane menungso, nuruti pengalamane menungso ning mboten nuruti dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Kawatosipun, kawatiripun mengke amal-amal panjenengan sedaya muspro ical kados dene lebu ingkang kabur kangenan. Iki kandang langit kemul mega ical mboten wonten tilasipun. Naudzubillahi min dzalik. Mila tugas kula lan para sederek kula sanesipun nggih para dai, para kiai, para ustad, para mubalek menika nerangake dawuhipun Allah. Ngaturaken dawuh pangendikanipun Allah, dawuh pangendikanipun Kanjeng Nabi supados umat Islam niki sedaya nggih hawa nafsu niku tunduk dumateng syariat. Supados kapitadosan lan akidah kula panjenengan sedaya cocok jumbuh kalih ingkang dipun kersakake dening Allah. Nek mboten Allah taala ngendika, "Yauma la yanfa'u malun wala banun." Bakal teka sawijining dina, bondo lan anak-anak ora ana gunane. Illa man atallaha biqalbin salim, kejaba wong sing ngabiyantara ten ngarsanipun Allah kanthi nggawa ati sing resik. Ati sing resik saking akidah rusak. Ati ingkang resik saking kapercayan kapitadosan ingkang boten cocok kalih syariatipun Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe wong Jawa ning aja lali awake dhewe niki umat Islam. Kula niki Jawa nggih, ana cara kok saged. Kadang kula niki nggih sok ngagem surjan, ngagem blangkon. Pitados mboten jenengan. Amang pirsani mengke ten YouTube ra enten gambare kula blangkonan. Nek dikira kula niki anti budaya mboten. Monggo nindakake budaya ning budaya-budaya ingkang mboten dilarang dening agami Islam. Bapak Ibu Kang Mas Bayu adik-adik sedaya sansaya dalu sansaya ngantuk pramila saking menika kula cekapaken pengaosan dalu punika nggih. Mugi-mugi kang sekedhik niki migunani manfaati. Kula ngaturaken pitakenan nggih. Hadiahe napa mengke kula tambahi buku niki. Niki buku jupuken akidahmu saka Al-Qur'an lan Sunnah kali tak tambahi templean ngene. Ngangsu kawruh. Mau kula sederenge mriki to kula bocori niki. Mampir ten angkringan to. Angkringane tak templeki niki. Terus budi, lajeng pitakenan. Bapak-bapak yen sinten asmane sahabat sing mriweken hadis terakhir niki, Pak? Asmane kali asmane Pake. Sinten sing pirsa panjenengan nggih. Nggih, baju ijo. Abdullah bin Amr bin As nggih leres, monggo hadiahipun tambah. Kacake pinten taun wau Abdullah kalih bapak niki jenengan. Pinten? 11. Ngacung riyen nembe ditunjuk kok kabeh semawur. Niki. Napa meneh nggih bingung kula nek. Ulama ingkang kawula sebat asmanipun sing nafsirake ayat sepisanan kula waos. Asmanipun ulama sinten wae? Jeng jeng jeng. Ibu-ibu mengke anu nggih radi keri mengke wonten kagem ibu-ibu nggih. Kula wau maosaken dawuhipun ulama nalika nafsirake aja padha manut dalan sing mengiwulan menengen. Iku ulama sinten, Pak? Panjenengan. Imam Asy-Syatibi, penyerat kitab Al-Iqtisam. Monggo. Mas sinten saking pundi? Saking Kanoman. Oh, gagak sifat. Gagak sifat. Sifat niku napa nggih? Kula mangan melayu sifat kuping kula. Kula wau maosaken tarjamah, biografi. Nggih. Cariyos babakan panggesanganipun sahabat Nabi Abdullah bin Amr bin As. Niku kapendhet saking kitab napa? Kula nyebut judul kitab apa? Angkat tangan rino. Maksudnya Syiar A'lamin Nubala nggih, monggo. Pun pinten niku, Bang? Pun sekawan nggih. Kantun setunggal. Ingkang paling sepuh mawon. Yuswa 9 dosa wonten? 9 dosa tahun wonten? Menawi wonten sing ngacung panjenengan wonten? Oh, mboten wonten. Abu Bakar ngadeg daraku nek 90 tahun. 90 tahun kok lemu menang. 8 dosa wonten 8 dosa. Yuswa 8 dosa tahun.
Mboten wonten. 17. Oh nggih. Monggo. Diaturke simbah. Mbah sinten asmanipun pangapunten? Oh Mbah Ahmadi. Oh nggih menika. Iki kalih templekan mungkin Mbah nggih. Templek iki ten ngarep omah napa. Stiker. Nah, sing ibu-ibu niki sing putrane paling kathah sinten? Wonten sing putrane 7 wonten mboten? Wonten. Sing 8 wonten? Songo? Sing 8 kalih 7 mengke dicaosi nggih. Dipun serat asmane. Mengke lapor kalih ibu-ibu panitia. Ibu-ibu sing putrane 8 kalih sing putrane 7 dicaosi. Sing putrane 8 wonten pinten? Mboten enten. Sing putrane 7 enten? Oh enten. Jare mau mboten enten. Apa? Nggih. Sing putrane 8 enten? Sing putrane 7 enten? Pinten tiyang, Bu? Satu. Berarti hadiahnya pun kalap 3 nggih. Kantun kalih berarti. Nggih napa mboten? Lah nggih. Tinggal 2. Tinggal 2 niku sing teko dhisik dhewe ning sing senes warga mriki. Nggih, sing paling jauh setunggal pun tek berarti. Oh, Pereng. Pereng niku telatah pundi? Mandong Boyolali niku ngandong. Oh, serak Ma'had Jami Mekah barang niku nggih ngandong. Mbok menawi. Nggih, saking Pereng dipun aturaken setunggal. Enten 3 niku hadiah telas niku nggih niki templekan enten 3 pas niku. Iki templekane 3 pas niku. Oh, nggak pun aturaken. Nggih, sing putri sen putrane 8 kalih 7 enten 3 to. Terus sing paling adoh niki setunggal. Kalih sing paling napa mau? Nggih. Niku pokoke. Engko nek kurang ampun nagih kula mang nagih Mas Aji mawon. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah wa a'azakumullah, para bapak, para ibu, kang mas, mbak yu, adik-adik ingkang tansah dipun rahmati dening Allah taala. Oh, pangapunten Mas, sing stiker 3 wau niki ditambahi buku 3 niki. Tupe kula. Kita cekapaken pengaosanipun menawi wonten tetembungan ulah bawa tindak tanduk ingkang kirang meranani ing penggalih, kirang ing trapsila lan subasita, kula tansah nyuwun agung ing samudra pangapura. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Matur saestu punduripun nderekaken sugeng pundur ngatos-atos mugi-mugi tansah minanggih rahayu wilujeng dherek ing sambi kula kalis ing rubito, amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.